endi? Ayahku sik ngeruk klethong. Apa kata dunia? Lho, papamu ning endi, Nduk? Papaku sik ngarit. Iya, rek wedhus sak kandang guyu kabeh. Kowe ora ro wedhus lek guyu? Enggak. Yeah. Ubi kong. Ora, awake dhewe iki wong desa kaya wong ora duwe. Ngono kaya kanca-kanca lek kon nyeluk kon ubi kong karo mimi bel. Aduh, wis papan nggawa umpan, wis ora pantes. Awake dhewe iki ya kelase apike pantes iki ya wis bapak karo ibu. Kuwi wis dhuwur. Wis dhuwur beres. Beres masane nganu utange dibayari gek beres we. Mas lho nyeluk ubi. Nyeluk panyeluk ning desa kuwi papan nggawa umpan ngono lho. Lek ora sesuai karo keadaane ge lek nyeluk Mimi, ubi. Ndah neo pitik lek guyu kil. Kowe ora ngerti lek pitik guyu to? Pitik lek guyu lucu lho, Babel. Pitik lek guyu iso lare di ebek-ebek ngene karo sikile dibukane. Kiki. Pitik guyu ngono kuwi. Aku ki mbok gampang ngerti kok. Pitik guyu wae ngono. Tikus iki yo guyu lho lek roh sliramu pas mlaku. Tikus e. Lah kuwi. Lah ya ta lho. Yo ngono kuwi. Tikus lek guyu yo ngono kuwi. Ketok untune mringis ngene. Berarti wis bel. Yo ora, maksudku tikus lek guyu ketok untune loro. Ora ana saiki, jaman saiki enek wong sing untune dipasang untu loro gedhe. Kok begel. Begel ki cor-coran arep di apa kuwi rakitan mesti arep dicor jenenge begel. Iku lho sing untune loro, untu kelinci. Ngelek guyu ngene, jabang bayi amit-amit kaya apa kuwi jenenge? Kaya marmut, tapi ayu lek wedok. Telepon pisan ayu. Lek lanang kok yo ganggu wae to ya. Engko aku sik ngudang isbal telepon. Telepon ngono kuwi karo nyaro kuwi. Alah bene wong aku ki udu wong penting kok paling ngongkon ayo ngopi ngejak ngopi lak rene yo ngolor kabel lah aku wis penggah aku ngolor kabel kok kuwi kok ngarep tak go ning mburi kuwi bene berarti pateni dhewe lek kelas awake dhewe lek nyeluk umi utawa ayah terus nyeluk mama bunda terus engko lek ditakoni wong anake awake dhewe takoni Nduk ayahmu nang endi? Ayahku sik ngeruk klethong. Apa kata dunia? Lho, papamu ning endi, Nduk? Papaku sik ngarit. Iya, rek wedhus sak kandang guyu kabeh. Kowe ora ro wedhus lek guyu? Enggak. Yeah. Lek wedhus lanang, dingi tak pancing ya. Aku liwat kandang iki. Enek wedhus wedok kok misu-misu karo buntute kipit. Lah aku liwat aku yo ero. Wedhus kuwi mesti dirahi. Aku terus cangkemku tak tekuk ngene. Lah kok wedhus wedok langsung buntute njumutan ngek langsung. Mbek. Aku diceluki. Mbek. Oh, dangkrek aku padane wedhus apa piye. Jajan kok tak pancing. Kira-kira wedhus ning kandange muni. Aku kudu kuwi pangan. Timbang kudu ngene. Pangan kok mitewi. Iya. Oh, sing nyawangi pitik to ya. Pitik arepe manuk syuting. Ngene lek nyelus wedhus. Mbek. Oh, berarti ra kenal suaraku. Ora kenal suarane kakong. Itu balaku. Lek kowe kenal maring, lek kowe liwat suarane langsung mbok. Enggak. Apa nek sing cilik kuwi lek nganu lucu wae. Ya wis ngono mau. Awake dhewe iki umure wis kepala papat bel. Wis ora usah pola sing rada jengat-jengat. Jengat. Kepala papat wis wayahe tobat ngono lho. Kepala 5 wis wayahe. Kok bongko urung kowe iki urung sangu urung duwe wis ngomongne bongko. Wis siap apa piye? Lah siap tak celukne ndang, tak telpone. Siap. Kepala 5 iki diakehne lek ndonga. Aja kesusu bongko dhisik. Kowe
mosok bar lara langsung bongko. Lha kapan kesempatanmu lek tobat? Jadi kepala papat wayahe tobat, kepala lima diakehne lek ndonga, ngono lho. Kepala 6 atine kudu ayem, kuwi atimu ayemno. Wis kepala papat wis kudu ora kuat bu ngambung tak dongane walah Gusti tak rungokne ya kowe walah Gusti kula wis mboten kuat jebeng bayi wong sing ngopeni sik kuat kok kowe sing lara ndak kuat ora oleh apa-apa wis teko titi mong Sone. lah iya kepala 6 atine kudu ayem kowe lek wis kepala 6 sok kepala 5 kuwi akehne lek ndonga saiki kepala papat to sian kowe ora patek ndonga ya wis dikurangi ra apa-apa. Sing penting wis lekas tobat. Kepala 7 wis ora oleh metu-metu. Kepala 7 kuwi fokus karo sing dituju. Sapa sing mau tuju? Gusti Allah. Ya ngono ora mamalela. Obat iki sik to, aku ndelok mamalela. Sik to, delok drakor, delok drakcin. Nganti lali wayahe turu lali, wayahe terapi lali. Diwai iki ngene kon nggih terapi. Lho kuwi ora kalah karo drakor. Mamalela. Wes to yo. Wis kan mau ngkik-ngkik aku ngene suarane iki kaya suaramu nek pas kesambat ngono kae. Ngik, ngik. Jadi wis ngono kuwi. Ya. Heeh. Aku ora waleh ngopeni kowe iki ndak waleh. Wis to, mbok kowe nganti sok kapan kowe lara ngene iki, ora iso mlaku ngene iki, ora iso nyapa-nyapa ngene iki, apa merak nek dingge. Wis trimo ikhlas. Walah. Ora bakal mengeluh. Dene aku enek wong nawani apem ya. Oleh ora? Enggak oleh jane ngono. Lah terus piye menangmu sendiri no? Ora aja samar. Aku wis tak nganu, wis tak biri. Wis tak ombeni andalan, dadi wis ora iso sayabu. Bisane kon sayabu no. Ngene ndangan. Malah dingin nang nganu pas awake delek, malah kon mbak sapa ngomongi. Ngono kuwi nganu lho, Kong, templekno. Templekne makane jam templek apa piye ya? Sing duwe jam templek iki bel tak aku jame jam gandul. Lah kok iso jam gandul, Kong? Kong, iya giang. Tak jam isu tong tuh. Aku bangga guyu ra kok ngono. Ya guyu ta, pokoke guyu ora nemen-nemen. Pak Purnomo. Aku bilang niku ya. Kowe kenal Pak Purnomo ya? Enggak krungu suarane tok. Piye suarane? Purnomo ngomong piye. Ngomong piye? Lah kowe lek kakean guyu, kakean nganu, ya tak celukne Pak Purnomo. Enggak oleh aku. Ya ngene lah, wong iki kandhane nyawang awake dhewe ora lho, wong loro kuwi lho. Keadaan iki ya ora duwe apa-apa, montor ora duwe, montor sogune elek ya gek apa kuwi plat nomere kudu ceblok. Suarane lek diseraten grak rundune dek. Ngono suarane. Lek 3 titik rot. Heeh, montore awake dhewe lho Shogun kebo lho. Nganu lek 3 titine suarane rot. Dingi tak gas tak gas rada banter mak. Rot. Ngene kenapa timbul muncul. Lah suarane saiki malah dung. Ya Allah. Lah ya wong ki ngene. Ora lho, Kong. Kowe iki karo bel becak kok ora tau susah. Mek guyu wae. Aku jawab aku enak ngono kuwi. Lah aku treno iso menikmati hidup aku. Lah kok carane piye menikmati hidup lho? Ya dinikmati aku ngono wis ora usah dipikir ngono. Lah lek ora duwe dhuwit ya ora usah dipikir meneng ae ya. Kok bakal enek sing nekakne Gusti Allah ngono. Awake dhewe kan duwe Gusti. Lek wong-wong kan kira-kira ora duwe Gusti. Kira-kira Gustine iku didadekne sing nomor 2. Lah awake dhewe kan Gusti nomor 1 ngono. Luwe masa ora diwahi pangan ya to? Betul to? Betul. Lah iya. Wong-wong iki ngrasani awake dhewe enek sing ngrasani ngene. Ora lho kae lara stroke dipamer-pamerne turut di media sosial. Dipamer-pamerne gek ngemis.
Ya Allah, ya Rabbi. Ora apa-apa, penting aku kan ora nyuwun kan ora. Aku kan awake dhewe adol kebahagiaan. Kebahagiaan. Awake dhewe pamer kesengsaraan. Kan enek jarene unen-unen. Sapa wong sok pamer bakal dicabut kaduweane sing dipamerne. Kan ngono to? Iya to? Lah padha, aku yo ngono. Loromu tak pamer-pamerne ning media sosial iki ben dicabut kaduweanmu loromu. Sing nyabut Mbah Gusti. Dadi loromu dicabut mari, mulane tak pamer-pamerne. Iki lho wong stroke ngono. Tak duduh-duduh iki lho bojoku stroke. Enek to wong saiki bojone lara diduduh-duduhne apa neh stroke. Mesti dihindari bonceng enting arahe rada isin ngono lah. Kowe ngerti aku tau isin kowe. Ngeruki klethong ra isin. Nyawiki ra isin. Iya to, gawekne pampers gak isin. Ngono kuwi. Lah aku wis isine wis ora kebagian. Isin kuwi wis entek. Ngono. Dadi mbok kowe tak ewer-ewer teko ngendi-ngendine kowe panggah tak bonceng to. Ora bakal tak ceblok nih. Tapi lek rewel-rewel tak adahi kebo, tak cantolne wit nangka. Iso kok iku ngisor. Sale ispel. Lah kowe ra kena dimusakne kadang dipenging mangan ya mangan sembarang-barang. Untung apa kuwi piringe ra entek kok kletaki. Aku yang bilang ispel. Lah kok ilang kabeh piringe? Lampu ilang ini karo. Entrong ora enek, lading ora enek. Sendok lho ilang. Iki ngomong-ngomong nih lading ya. Aku mbiyen iki cilik aku dibedheki mbahku ngene. Ayo tak bedheki. Nganu, le ngono. Cegemek, cegepeng, cur, ancuk. Apa? Kowe panggahmu yo. Ae lho sing kok apale. Cegemek, cegepeng, cur, ancuk. Apa? Apa karo? Wong ungkal arit lho kan cegemek gedhi kan garane gedhi cegepeng sing tipis arite terus cegemek cegepeng cur dikai banyu ngelem dikai banyu kan diungkal maju mundur ancuk kuwi terus enek sing luwih lucune rondol watidul ngancut apa rondol watidul ngancut jadi utakmu panggang yo, larang yung letong. Iya toki, kok geding aku. Tak penyok. Mohon maaf Pak penyok, kok geding aku. Piye toki? Ngono iki kamu geding. Ora kuwi dhewe gak kuyo, apel batu. Langgananmu apel batu. Awake dhewe nggawe jingle dhewe no. Heeh iye, ngono no. Heeh iye, ngono. Apel batu kok. Lah mang lho rondol watidul ngancuk mang lho. Dulu lagi kan. Ora jorok iki. Rondol watidul ngancut. Kuwi ora jorok bel. Masamu jorok kuwi. Ngene lho rondol watidul ngancut kuwi. Jeruk gandul. Rondol ya to. Jeruk gandul. Rondol watidul. Watidule apa? Diserawat glati. Glati ki pisau lho. Apa to iki? Glati pisau ya rondol watidul jeruk gandul diserawat glati putul rondol watidul ngancut. Ngancut apa kok? Ngancut ki dipangan kecut. Jeruk gandul diserawat glati putul dipangan kecut. Kuwi rondol kuwi jenenge rondol watidul ngancut ora jorok. Awake dhewe iki dilarang ngomong jorok, dilarang menduduhkan ning kanca menduduhkan ki apa to? Bahasa Indonesia Mendelokkan piye? malah mendelokkan. Sik to, menduduhkan iki bahasa Indonesiane apa to, Bel? Ora mendelokkan. Oh, menampilkan ngono lho. Menampilkan sing jorok-jorok ndak oleh. Lah kuwi mah kan nggak jorok. Wong Jawa sanepan ngono lho. Terus enek neh ngene, anu le, aku mbiyen numpak sepur jaman ning Malang lewat Tulungagung. Ning kono ki enek bakul kuwacang iki beh lek dodol jan lambene lamis. Kowe nah, piye Mbah lek dodol aku ya ngono. Ngene, cang menruk. Artinya piye Mbah aku? Ya artine ya kacang permen jeruk,
Kacang permen jeruk. Oh, aku ya tau krungu, Mbah. Aku ya terus nyamri ngono. Apa? Kowe tau krungu apa? Aku ya tau krungu jaman ning Surabaya tahun tek. Kowe melok syuting lho ya nang suaramu kemricak. Iya anake akeh. Jaman ning Surabaya tahun 97. 97 98 ya. Numpak bis jaman semono numpak bis Akas wis andalan ya. Ngono kuwi ning anu. Batuli Batapam Kapur Barus Peniti Tali Kota. Ki open iki aku ngono. Lah ra ngono terus kuwi enek bakul koro ya to karo kacang goreng apa kacang goreng diadahi plastikan. Aku kuwi lungguh mak teplek ngono langsung dinuk-nuki. Maksude dinuk-nuki ki ora dikek nuk-nuk ngono ora dinuk-nuki bahasane piye? Ditumpangi sitok-sitok bah mboten beh penamen iki wis mbayar bise wis murah sik dikeki kacang sik dikeki apa koro bareng tak buka tak uangan bareng tekan ngatung lho mboten gratis to Pak gratis mbahmu kuwi iki yo kulaan lho Le walah ke pinten 1000 ya Allah ya malah bayar 1000 aku ora omong kok wayahe iki lek ora dituku aja dipangan tak pikir iki wae gratis kok kuwi jaman biyen ngono kuwi lek saiki wis rek sik enek ding saiki sik enek enggak enek lho kok turun-turun ya enek bangga enek tunggale cang menruk kacang karo jeruk kacang permen jeruk cang menruk kuwi bahasa mbiyen terus jaman cilik aku ki yo ngono ning daerah Ponorogo nggon kuwi kan omongane wong-wong ki nggawe wadanan-wadanan gedhe ngarani jenengku ngono ki ora diceluk jenengku celuk wadanane ngono dadi iki aku ki biyen cilik aku diceluk sinyo sing diceluk wakeh jeneng aku sinyo batin kok sinyo kan biyen terkenal anake wong sugih ngono to sinyo lah ternyata sinyo iki apa gusine menyonyo aku biyen kan rada merongos ngono oh cilik aku jarene wong-wong kowe jaman sik tas lair nganti umur 5 tahun kowe bagus jan ganteng akeh wong milik kowe amen dijaki rono apa neh karo sinden-sinden kuwi kowe amen digendongi Le tukokne jajan tukokne bareng kowe 5 tahun munggah kowe rada merongos Lah nyapa to Mbah lah kene gisul kok untumu gisul ngene kayak kiwa tengen kaya grandong mulane kowe jaman kelas umur 5 tahun munggah kuwi diceluk sapa kuwi jenenge diceluk sinyo diceluk sinyo artine kuwi gusine menyonyo wong Jawa iki ngono kuwi ngarani wadanan ngono kuwi ruwena-rena terus enek-enek sing diarani Mbah Tejo luwak wonge penggane golek luwak ae terus Pak Yoso mogok wonge gaene mogok jenenge mogok aku mogok terus enek-enek Tejo Kirik tukang blai kirik mbiyen marane Tejo Kirik lah kuwi enek-enek kuwi slamet rasa slamet areng ya to terus Hadi Wedhus iki bakul wedhus ngono marane jenenge malih Hadi Wedhus terus Pak Rin Sapi ya to enek-enek terus sapa iki Pak Ran Dandang wonge apa kaya dandang batinku wong Jawa iki wis ngono kuwi dadi apa pekerjaane kuwi iso dadi wadanan tunggale kowe iki asline enek wadanane bel becak ter ora mek motor tok anu to isbel reto enek sing isbel jempo enek jempo ki ra dalan isbel reto jadi awake dhewe harus mendelok apa nih mendengarkan lah kowe lek ngrungokne lek menunjukkan kuwi kok menampilkan ngono lho kok bangga mendelok aduh siji ngantor tekan ndi ya entreno nyeritane masa lalu iki kowe kelingan ora jaman awake dhewe pisanan ketemu aku nggawa kresek putih klambiku abang tulisane Iron Maiden ngono eling malah mau guyu bocah cilik kok teko Surabaya kowe kelingan ora nglone aku cah cilik lah nyapa kok kowe gelem tak rabi maksudku ngono lho wis judune ngene
Assalamualaikum. Mosok jodoh. Lah mbiyen kowe duwe pacar, tak cedeki. Kowe duwe pacar, bakul sego goreng. Kowe tak takoni kur nginang ini, Mbak ngene. Oh, titenono musuh wong Ponorogo. Tak wocokne, tak bismillahi bakal kintil. Ternyata malah ora mek kintil, malah gudine. Kontil. Iki terkintil-kintil to. Kowe mbiyen sombong jaman sik nom-nomamu nek Surabaya, encen we mbiyen nom-nomamu ayu putih, saking putih ra ketok. Iya putih aku Kowe tak takoni ra semaut. Lek malam Mingguno diapeli bakul sego goreng nang ngarep. Titenono. Sok bakal sikat. Alah bae dadi bojone. Peluk itu. Kan biyen bukan aku yang kau cinta, gitu. Bukan diriku yang kau suka. Orang lain yang kau cintai ternyata sing ngopeni ngeruki kletong bedino aku. Balesane ngono kuwi. Palano jangan pernah ngono lho, aja pernah. Kowe iki mengabaikan seseorang yang ada di sampingmu. Contohnya aku ngene iki, mbiyen kowe ora patek open karo aku, bareng saiki kowe reto, sapa sing ngopeni? Aku ya. Sing ngeruki kletong sapa? Ya. Sing nyawi sapa? Oh iya. Lah iya. Aja sembrono senajan elek ngene tanpa rupa, neng jengat. Wis ngono kuwi masa lalu ben ora apa-apa. Aku ikhlas kok Bel. Ngopeni kowe ikhlas. Tak wacane surat Al-Ikhlas. Sok bakal dijoli jarine. Jadi aku. Dijoli gedang. Siapa sing dijoli? Dimakan manuk. Manuk sapa? Manuk kuwi ora tau mbok pakan kok. Kuwi manukku wis ora tau mau openi, awakku wis ora tau mau openi, kok jiyane bah-bah ngono manukmu nyiber apa piye. Kae lho manuk detilang kae lho. Nyapa nyekebak. Beli lambi iya lambi ketemu. Kambi apa? Anyar. Wis awake bangga. Awake lah amane mesti kaya wong gelut ya Bel. Mulane wong-wonge bodho milih aku lho, milih karo bel becak kae. Sing lanang lho, nyandi-nyandi sebele diewer-ewer. Nganti tak ewer-ewer cangking sikile barang. Padane pitik. Lah piye tak ewer-ewer kok. Ngalor tak go ngalor, ngidul tak go ngidul, enek jumbleng tak jegeri. Kowe ngerti jumbleng ya apa? Gingsing piye? Ya, kowe jenenge jumbleng. Kuwi ngomongne jumbleng, kanca kuwi enek lho. Bocah iki ya ora pati elek ning lek nyeluk cacah jumbleng. Ngono kuwi lho, bocah lho ya nyaur iki celuk jumbleng. Apa? Ngerti ora sapa? Karo. Sing celuk jumbleng kaji. Kaji masuk jumlah. Celuk Andra kaji nek Andra. Iya, kaji PA. Tapi bocah kuwi manut ning rodok ula-ulu. Tapi bocah manut sruwegep nyambut gawe ning nganyelke ngono lho kaji jenenge kaji kuwi. Nganyelne piye? Lek urusan perrokokan, perudutan. Cedel wong. Ngeris, njumoki mak sring ngono. Dhek dhewe wis nggawa rokok ngono. Rokoke kancane iki diinceng sing enak, paling enak dhewe ndi. Engko gayane ngomong sik pakai terus bet bul. Ngalih. Tapi ya ora apa-apa ngono kuwi nek aku ikhlas kok Ben. Ya ibarate isane sedekah karo kanca kan mek udut. Saitik ora apa-apa. Tapi lek kebatik lek kenemenen ya kebiasaan tapi kancane lek tuku direwangi ngempet kok. Kaya wong ngarepe ngempet. Apa? Wah, iku ya. Keselak. Ya wis, aku tak nganu. Kowe ndang mari ya. Iya. Bar lek wis mari terus nganu blah duren ya. Oke? Ya, du. Iya to ki. Kok mangan? Duren.